Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah, saiki awake dhewe sinau pelajaran bahasa Jawa. Sadurunge mulai pelajaran, ayo dedonga dhisik. Muga-muga Gusti Allah maringi ridho lan selamat nyanggone awake dhewe ana ing donya lan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Donga mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Robbi zidni ilma warzuqni fahma waj'alni minas sholihin. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Bocah-bocah, dino iki awake dhewe sinau pelajaran bahasa Jawa kompetensi inti. Maksudte awake dhewe iki engko kudu iso ngene iki. Memahami dan menerapkan pengetahuan atau faktual konseptual dan prosedural berdasarkan rasa ingin tahunya tentang ilmu pengetahuan, teknologi, seni budaya terkait fenomena dan kejadian tampak mata. Terus sih. Nah, nek nggone slide iki cah, enek kompetensi dasar. Maksudnya kemampuan dasar mengidentifikasi, memahami dan menganalisis struktur teks, unsur kebahasaan dan pesan moral cerita, cerkak, wayang, topeng dalang secara lesan dan tulis. Terus cerita cekak. Cerita cekak kuwi cerita sing lek diwaca namung sak lungguhan wis rampung ceritane. Dadi ini awake dhewe lek maca cerita cekak kuwi cerita lek angger diwaca ngono kuwi nang cepet rampung. Ora ngenteni sambung sesuke, sambung sesuk mben ora. Dadi diwaca sak lungguhan langsung critane wis rampung diwaca malih diarani cerita cekak. Lek disingkat malih dadi cerkak. Lah lek cerita sing enek sambunge jenenge cerbung, cerita sing enek sambunge ngono. Yo saiki awake dhewe maca cerita cekak. Nomor siji. Ana ing sawijining dina langit mendung nganti ireng. Lek sedelok udan deres teko. Udan iku campur angin nganti godhong-godhong tanduran ana latar gogrok murat marit. Atiku ora karuan mergo kahanan iku. Genteng omahku akeh sing trocoh. Trocoh iki apa to, Cah? Trocoh ngono bocor. Nah, piye terus e? Ayo, terus e. Slay terus e. Iki terus e. Cerita cekak sing nomor loro. Swara angin kemrusak kang nerak tanduran ndadekake atiku wedi. Ana ing sela-selane udan aku krungu adzan. Adzan salat asar saka masjid cedhak ana omah. Sak rampungi swara adzan ana kedadian aneh. Dumadaan. Dumadaan iki artine tiba-tiba. Udan campur angin mulai sudo. Dadi udan campur angin kuwi mang mulai berkurang. Ora suwe udan campur angin banjur ilang. Terus e. Nah, piye terus e cerita kuwi mang? Ana njero omah tipete bekase. Tipete banyu udan morat-marit nenggone jogan. Nek nggone lantai jero omah.
aku golek lap kanggo ngresiki banyu udan kuwi mang. Karben ora supaya adikku kepleset. Dadi engko banyune kok randang diresiki kepleset. Anduk rusak ana mburi omah. Tak gawe ngresiki jogan niku mau. Terus e. Sinambi ngresiki banyu udan. Aku kepikiran. Banyu ceblok saka langit campur angin kaya ngono bantere. Ana azan, lah kok mandek. Ngerine dadi sirep. Ngerine ilang. Sing kari amung kemricik banyu udan cilik-cilik. Kahanan swasana dadi api. Hawa seger semilir. Pletik-pletik banyu udan ana pucuke gegodongan katon kelip-kelip. Terus e. Nah, ini cah, ana cerita cekak kuwi mang, lek wis rampung enek amanat. Amanat kuwi piweling. Piwelingi apa to Bu Elis? Piweling ngono artine nasehat. Dadi nek jerone cerita kuwi mang ana nasehate. Amanat utawa piweling utawa nasehat saka cerita cekak. Piye nasehate? Nah, nek kene tak tulis cah. Siji, menawa awakmu ngalami kedadian kang padha, dadi udan deres campur angin, dadek ini godong-godong rontok, tanduran-tanduran murat-marit ngono kae mergo ketiup angin. Sing murat-marit apa ya godongi? Awake dhewe ceket-ceket nyuarake adzan. Nomor loro, piweling sing nomor loro, amanat sing nomor loro. Menawa ana banyu mblambang, ana jogan nek nggone lantai jero omah, cepet diresiki. Supaya ora kepleset. Engko lek kepleset terus no tiba, nah iso ndadekne mala pitaka, malah petaka lek nek nggone basa Jawa. Sing nomor telu, aja nganti lali salat. Tak baleni, aja nganti lali salat. Terus e. Titikane cerita cekak. Nah, titikane apa? Nek kono tak tulis ciri-ciri cerita cekak. Siji, wujud gancaran. Gancaran ki apa to, Cak? Prosa karangan bebas. Jadi sing ditulis kuwi ya karangan sing kedadean-kedadean nek nggone sandingi sampean dhewe-dhewe. Ya kan? Kedadean-kedadean kan sak wernane, rena-rena. Awakmu iso milih siji sing iso didadekne gancaran utawa prosa karangan bebas. Nomor loro, ciri sing nomor loro. Isine bab lelakon utawa kedadean bebrayan masyarakat. Isine kuwi kedadean-kedadean ana ing lingkungan masyarakat, lingkungan omahe sampean dewi-dewi. Ciri sing nomor telu, ana paraga utama lan paraga panyengkuyung. Ada pelaku utama dan ada pelaku pendukung. Nek ning nggone pelajaran bahasa Indonesia ngono, enek paraga utama lan paraga panyengkuyung utawa tokoh pendukung. Sing nomor papat, ngandut piweling. Ngandut itu artinya mengandung. Ngandut piweling, ngandut pitutur, mengandung pitutur. Pasemon, pasemon ini artinya nyindir lan kritik. Kritik iku ini cah, ngilek nih tapi carane nyangeti ya rodok loro. Jenenge kritik. Lek ngilek nih rodok nemen, nah jenenge kritik. Ngono. Terus e, unsur-unsur intrinsik. Ya, unsur-unsur sing ana sak jerine sak jerone cerita cekak. Apa iku? Yo, siji tema.
Dadi nek jerone crita kuwi mang enek temane. Dasar lelandesan bakune gagasan cerita. Dadine ya sing diceritakne nek kono kuwi mang apa maksude ngono lho tema iku. Nomor loro, alur. Reroncening kedadean kang dumati sakjroning cerita. Alur kuwi kaperang dadi telu. Enek alur maju, enek alur mundur, enek alur campuran. Sampeyan nek ngarani alur ya anu cah. Dalane crita kuwi diarani alur. Lah alur kuwi enek telu. Siji alur maju, nomor loro alur mundur, nomor telu alur campuran. Terus unsur intrinsik sing nomor telu ya kuwi paraga kang ana sajroning crita. Paraga kuwi tokoh pelaku. Terus nomor papat, ciri sing nomor papat, latar. Latar ki keterangan ngenani panggonan utawa wayah lan kahanan kang ana sajroning crita. Tempat kejadiane crita, TKP. Lek nek nggone Pak Polisi lek ngarani TKP, tempat kejadian perkara. Ciri sing nomor 5, sudut pandang. Kalungguhane pangripta, kedudukane penulis, pangripta kuwi penulis crita sajroning crita, nek nggone crita kono. Nomor 6, amanat yaiku pesen kang diandharake, kang dijabarne maksude dening pangripta, dening penulis marang para pamaos. Pamaos kuwi pembaca. Terus unsur kebahasaan teks cerita cekak. Siji sinonim. Apa to buelis sinonim iku? Sinonim yaiku tembung-tembung kang duweni teges utawa arti kang padha, makna kang padha, dadi artine padha. Contone, iki contone. Murid-murid SMP Al-Huda kawentar bocah pinter-pinter lan alim. Tembung kawentar iki artine kondang. Tulisan kawentar iki ora kenek diganteni huruf E utawa diganteni huruf I. Kuwi artine malah ora karo-karuan. Yo ngene tulisane ya wis patrah ngono iku. Kawentar artine kondang. Terus antonim. Antonim yaiku tembung utawa frase kang ngemu teges padha, kang ngemu teges kosok balen utawa lawan kata. Frase ki anu cah. Frase kuwi kelompok kata. Jenenge frase. Lah lek nek kene antonim artine lawan kata. Ngono. Iki contone. Dumadaan buiwik rawuh maringi kabar bocah-bocah sesuk sekolah nggawa berkat. Iki contone kalimate ngono kuwi. Rawuh kosok baline tindak. Sesuk kosok baline saiki. Ora kena sampean ngene. Rawuh kosok baline ora rawuh, sesuk kosok baline ora sesuk. Ora ngono. Ora ngono. Rawuh kosok baline tindak. Sesuk kosok baline saiki. Elor kosok baline kidul. Ora elor kosok balike ora elor. Lah kok mau imbuwi ora. Aduh lah tambah ora karo-karoan kuwi engko. Terus homonim. Homonim yaiku tembung kang padha tulisane. Tulisane padha. Pangucapane padha. Nanging artine beda, tegese beda. Saiki contone,
tulodo. Nenggone kebun binatang Surabaya ana bleduk sing mentas lair. Artinya apa cah bleduk kuwi? Bleduk sing nek nggone tulisanku artine anak gajah. Terus bleduk sing nomor loro ana ing mangsa ketiga akeh bleduk kang gawe regete hawa. Bleduk sing iki artine lebu utawa debu. Dadine bleduk sing nomor loro iki artine kuwi kotoran sing terbang ngono kae. Terus tak terangne maneh, bleduk sing dhuwur iki artine anak gajah, bleduk sing ngisor iki artine lebu. Kata-katane padha. Carane maca ya padha. Heeh to. Tapi artine beda. Jenenge homonim. Terus tugas mandiri digarap dewi-dewi. Maksudnya tugas mandiri ngono. Lek garap nek nggone kertas folio bergaris. Terus diparingi penjelasan nek kono nama lengkap, kelas, mapel. Tugas mandiri. Gawiyo tulodo. Tembung sinonim. Sinonim. Antonim. Lawan kata antonim. Karo homonim. Masing-masing loro. Ngono ya. Nomor loro. Tugas nomor loro. Rasa kakek loro ae tugase. Gawiyo cerita cekak kang ada dasar kedadean kang kok alami. Kejadian nyata. Dieling-eling garapanmu ditulis ning ngene kertas folio. Dieling-eling maneh sangsaya akeh tulisanmu. Dadi lek tulisane akeh, bijimu tambah akeh. Engko lek tulisanmu mek nggur saipit ngono. Ya bijine saipit. Ngerti ya cah ya? Nah, dadine tulisane engko diakehi critane ben genah. Terus tulisanmu kuwi engko supaya genah. Bapak ibu guru engko lek maca engko genah, gawe polpen, aja gawe potlot. Ora ketawis. Ngono ya? Wangsulan ditulis ana kertas folio. Diparingi nama lengkap, kelas, mapel. Maksudnya mapel kuwi mata pelajaran. Catetan sing isor dhewe. Ayo dipirsani catetan. Jawaban ora pareng padha karo kancane. Dadi ini lek kancamu garap terus awakmu nyonto, oleh nyonto tapi ora pareng padha. Misal contone misale kancane cerita menyang pasar, awakmu cerita menyang sumber. Terus no kancamu nulis cerita menyang sekolahan, awakmu cerita menyang toko. Dadi ini ora pareng padha karo kancane. Oleh awakmu wara-waraan oleh, nanging jawabane ora pareng padha karo kancane. Ngono ya cah ya. Terus slide terus Nah, bocah-bocah, muga-muga apa sing tak sampaike iki nggawa manfaat akeh menyang awake dhewe kabeh. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.